Diwindul. Diwindul. Dik, diwindul. Apa to Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup ae. Jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimendul? Oke. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbu. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Nggih. Genep setahun tahun niki. Nggih. Panggih malih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan kuncara dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah, Kaedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom no lho Jek nom, Mas. istilah. Jenengan Apa tasik nom? nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas, udah ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sopo to dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude Mas. Lah piye? Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong Iya. nganggo isyarat no. Piye? Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Ora gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Dan Jenengan pundi? niku kok saged jalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iki ya wis kecil Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Ajar Berarti berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Faktor dados faktor dados sewengi tir ae gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ini kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyai agamis religius Nggih. lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso Pripun?
Mboten pripun-pripun nanging. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to, Dok? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaan ini Lah, kok nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih, mumet to? kula, Pun mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih kula. Kula Oh. ngadene iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to, Dok. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ra? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mendul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten, mboten, Bang. Niki Pak, mboten kula- Ah ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti ya dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-unggluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok mintul? nuli ra enek. Esok. Nggih, dalu punika suwanteng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, Nggih. gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire pripun? Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus Mas. Mesti jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet. Duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong Berarti- aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Ya. Ya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki Mas ya. Nek aku saka kono pikir aku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Lah, Mas nggih. iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hihihi iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, Terus? duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel, Pak. bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak, Teguh. kok gak pas purwokantine Lah to kok nek pengen bocah. ngerti jelasnya mbok takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe piye? melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, Dok.
Ora melok dilatih jan lunu tenan kowe iki kok sok. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged inggih donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu, Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piyantune kok wis teko kencur teko. Kaya setan. Aja ngisin-ngisine Pak aku Ulum lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piyantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. kumpul gantos. Nggih. Nggih. Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Iki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing medhi aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Punapi. Punapa kok punapi apa jenengan iku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nak o ki kanggo jelasno sing gedhe, nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki? Oleh tahu tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir kunir ki ki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Kunir berarti tekun mboten Mboten gadah gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho Mas. Kencur, kunir, Kenir. jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Dak? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Urung. Temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak Mas. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk.
Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem. Allahumma amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono to Nggih, mestine. nggih. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Iki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah Mungkin takon timbali aku rene lho. iki gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sangat saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng, Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye to? Lah iya iya kok ngelon. Sampeyan Kok teko ndi-ndi? Malah teko ndi-ndi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak serawung karo sapa wae ngono lho, Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho, Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah mlimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah Maksudnya jere ra ndek duit. utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit kok ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to? Lho, welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra duwe isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah takih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora duwe isin ki. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu kowe Koclok kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Ya. Niki Kula jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. Nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum Oh, kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah ya? umume ya ngono. Jack 12. Loh, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tanpa kira berita artis yang berikut ini, cowok.
Begitu partisipasi pada panjenengan sedaya. Mriki partisipasi. Ingkang salah jeneng putra presiden ingkang ayo solista Wadin. Semua terus ingkang sumber Ngerti ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Diteni wong langsung Ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. yo tul. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye sing diteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini, Jo. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jojok saja. Walah, perjalanan Kamu lupa toh? yo lali. Ya Mbak ampun. Mintul. Jangan salahkan saya Iya. ya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Yo wong to Nggih kok. piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula donga-dongaaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalane apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Kenapa? Gak salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku ora kene ngene sing tak warno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, pae ngene. Wuk. Ngeten lho, sampean Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mono karane. Dung deng. Sambut juga saking Sasaroma Wiwahan Serat Pojo. Nek dosamu kene ki piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Sapa? Ora pepeh lampahipun saya Nganten wedoke budhek kowe wedene. lho. Kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan?
Saya saged lampahipun. Kula wakili ya, Mas. Nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Cara panggih itu manten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo. Seneng, Dek. Tak cepote kerisku ndak. Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Duh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu kanone cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Ono, Mas. Wih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Iki wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene lho, Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kuru nyapa lho. Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh, alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Kono bang. Bojo kesusu ben kono kesersik. Kaya Mas kuncine Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Yen akhire ati iki sing dirembuk. Melek. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka telo asik motong entuk iku tambane apa ala gathuk asale saka telo gede motong entuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodo? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman getonggeng. Oh, Iyo. pantesan
Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih. Kalau Mas. aku lihat kamu itu, aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati. Wah. Yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Mintul. Wah, urung sampai ngetop ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatine bejuk. Iya ta? Loh ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya, sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu- ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Wah. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus toh Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Pun Mbak nyanyi sih Mbak. Aku dintai Duet, duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang, Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Rasane ati anandang seni tingelingan hanyang aku kowe aku katresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo eleh katresnan pancene tresno iki akeh pacobaan. Ayo Dek Mintul. arep kemak ngendi katresnan yen to aku sliramu rati aku Kenatian donya ra iso nampa bakal tak jaga yen turu kapisan pringkang kuwasa. Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas musti kandheng ati dongaku siji tresno iki abadi. Oh, he he. Dodok luar biasa. Terima kasih bos. Ada Mbak Mintul. Siki, Bos. Siki, Bos. Ya seneng aja tuh. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjung Laras
goyang sing mintul. Iya dong Mas. Ayo yo. Ayo. Yo. Wasik. Hoi Mas. Pun. Sampun to Pak. Alah aku pun kerenggosan ini niki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut pop ngoten niku sae. Ya enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta? Iya. Ngapain di sana? Kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada. Tak totno kok terus benggar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten pamitan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu masih kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten niki, pamitan apa, Mas? Enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sani. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no. Kedahe ngoten dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Dedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Oh nggih. Minangkati pamburan saking Mbah Marsam, nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya, yo kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah.
Lah ngopo kok ora fokus? Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal asas sing kuwasa. Yen kepengin besok ora luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeleng. Pepeleng. Mas Yusuf, dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Poko channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Diwindul. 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 Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek nang nggone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangkai kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangkai kok mesra, mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur.
Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dah. Pakno ki wonge kendel kuat Digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe? Aku nio. Kowe ya Digdaya to kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pano. Pano. Aku kok kagan ya, Mas. Sampeyan kok kono. Aku kok kene ya. Ya ya. Ayo coba Mbak. Wis kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya, Dek. Pakno. Dik Windul. Kangen. Pakno. Ganti wonge. Oh, Windul PC saiki. Sebablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pakno kok gak iso to? Mbak sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Ya, Dek. Pak Ndut to jane. Kuwi lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Pakno. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Mas. Pakno. Dik Windul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Iso salange iso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng iki kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Roro Mas? kok. Hah? Roro kok. Loro wis. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Maksudnya yang asal jumeneng nggih, Mas? oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku, Adik. Apa kuwi? Ono karo kono. Ah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene bocah Dik? Ojo aduh. Nglangkai tape kengko kecot tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis pantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Wis. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho. Dik, Iya, bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang enten sindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora saiki Ya bahasa. poro. Lagune. Ero. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Sing sampe. Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya, Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas Itu tempat jangan apaan, di Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh, kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik.
Bistik. Iya dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo yo nila kata. Ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Sarung. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa saya? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Glegek piye to? Sayangku Mindu. Iya Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil Sporot mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane. Yang mesra loh, kita Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Dam Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih kok. ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Cuma Jojo, dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Enggak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindus. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Kebakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Ya aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso Mas garing. Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. loh. Demintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesuwen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita bos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Dadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mindo omahmu tak bong. Lah ini apa? Ra ikhlas aku. Ngapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rante gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan loh, Mas. Paketan piye? Eh, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendok Kula- korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Duh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan.
Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. Aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Hei. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kaya dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh, Mas. Aduh. Piye anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kecil kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Pambemu wabut. Ambemu wae. Ayo mbok jajani wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Les tantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki klebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isi konedo. Dia mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telai ya? Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telai ya? Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sama we? Delok karek delok cekek. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek, sayang. Lu katanya dikon bila telai kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles dah. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan aku telek garing. Apa kuwi? Mas elek maling. Wah. Kak, ayo. Lho, bojomu urusi yu. Ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa, aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Weh dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Apa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? Ansor laras. Ansor laras. Yo. Coba. Goyang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lambi hamba berwawani semi harong kembange melati dasar mulane dadari wong kesekian rumaksana sasata piring karetika katya puspita indra hanjang tepi tresna Yuk. rasa tresna kang sejati manggih lestari hancung tembang suci yang semi sajroning sepi
Ansor laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Sapa Penny? Mbak Penny. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy? Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun, Mas? Nah, wala Mas, Dok. Nah, Nggih, monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiyono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kae? Kenapa-napa? Wis suaramu kok malah gedhi, Met. Ah, ketularan Pak No. Iya. Ya. Apa nih, Wong? Napa pamrentane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mau. Aku. Iya, Nam. Iya. Bisa enggak? Enggak bisa pulang. Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Eh? Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian Mbak, elek terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, Terus? ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, nggak masalah. coba, ya. Ya, Met ya? Iki. Iya. Ya, Met Coba. ya? Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik, Mas ya? Urung to. Go ngidul. Kowe iki lek nyelone gak enak men to. Duh ae kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ra kuat nanti kadang-kadang. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok sama gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ini lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa, Mas, kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing didemek kecamatan ya. Mbak, genteni Mbak. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oke, Iya. boleh, Mas. Nggih. Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin botak ban cinde ban cilatang dibeta-beta no. Iya. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, nembang. Mbak Bella. Mbak Oh, Bella. Mbak Bella, nggih. Mbak Bella Mbak Bella ngapsul. kok meruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Hey,
Halo. Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmoro. Oke. Bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella, kamu. Bella. Mbak Bella. Beda, Mas. Iya. Suaranya kayak Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Masu ya Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Muapi. Susu Arabi loh. Aku tiba nganggur. Gubuk Asmoro permintaan dari Bapak. Bapak sinten? Saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Sugiono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Nemo loro. Nyingkar nyingku Mas. Ampun lenggah Mas, nggone lah kok entek. do lenggahan iki. Nggone entek Mas. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh trimo ngono. Nggone entek Mas. Lah ini kan terima saya kan lho. Kudu genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wes, iki pomo ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri jadi. Go Mbak, go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan Mas. Heeh Mas. Lingsom yen kemutan. Gini ya apik ya Mas. Kula ora digero, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan kangka wuri tresno tulus senadyan ing gubuk Dandan asmara Mbok nek masang kusen mungkin kok tak tok gak ro. Ngegongi ya lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak. Iya. Dalang kene tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh, becek, patek gak Sopo? Iya. sakniki sesuk. Tanggapan saiki kok. Iya, maka. yen liwat aku kelingan gubuk gawe biyen tak golek ning jagak abak tulisan warna abang kandha isih prawan
Cak kemet. Komet. Asteroid. Ala iyo enak. Menggeh-menggeh aku, Mas. Menggeh-menggeh ya. Ngladeni wong loro iki. Alah, ora kono tok wis. Menggeh-menggeh. Kepen ngomong berat badan ngono. Abot kabeh. Salehne. Apa nih? Nek abot iki salehne. Jenengan Kono. disalehne. Nah aku kan enteng. Oh, enteng. Ora kaya lemak tok. Lemak Apa? piye? Gaji kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Kayari sing wong lemu glimbur-glimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske kana kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajrone ati. Datan luntur. Aku kowe dadi garwa Mas. Bareng ubah kasara. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih, Mas. Nggih, Mas, Tok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mintul? Mintul. Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono Lah ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ra piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok.
Piye Mas Yusuf iki? So. Eh. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak. Ya Pak Windu. tombong ngantuk. Ayo. Anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mindro. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Mas. Met, Ya. Dituntun Mas. Oke, monggo. Iki nyapa bui-bui kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Silo. Trepane ngale nggih nyuwun sewu. Coba. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Kumat enten apa nggih? Ade nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya iki tidak tau. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Minta dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah, ayam mintul. Bah aku jan ngok arek nyapa to kok ngarep. Kok yo ngerti ya? Cok sisane. Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh alah tok. Ora tenan kok so. Walah tol Mintul ayo mujan ngedap-ngedapi. Wis sampane kaya roro wae ayumu Lho ngidap-ngidapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Nur jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh ada deh. Engko ya tak DM. Kabel dicolokke Mas. Oh enten colokane. Oh nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak aneh bingung aku. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Alah wong kleru radiokom kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman Mas. Koyok ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Kowe kok tak tutuk karo tak Ngerti kok. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok Iki lho. rono-rono ya. Aja dikerjai sakne. Ndak kaki desele apa dipateni. Ndang. Koyok ngene kok Mintul lho. Loh. Maksud iki aku wis ngerti. Aku gemes aku arep Mintul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya wis Iki diaturin apa? Nembang apa Mas Nanang? Mbak Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Udah. Harus mau Oh dong. iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dul. Penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngelo-ngelo. Iya nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak pas ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, nah, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor, engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang toh Mas? Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Ngeten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang. Berduet apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku. Dik Mintul. Aku wong bagus. Harus saya Mbak. Lalale. Oh diwarai yo Mas. Ya nadanya segitu. Wong bagus. Mantap. Rasa
Masih bersama Ansor Laras ada Dek Mintul. Tarik masih. Ada Mas Mas Dodo. Ada Mas Nana. Goyang Mas Nana. Asik. Ayo Dek Mindul, goyang dong, Dek. Ayo Mas. Siang Pantoro Ratri Mongeling manis sing ati Setiaku, setiaku. Setiaku bisa anduweni Barang sadyang Sulasmi Rasa kangen kang ngimputi Bulan dadi saksi Upayane datang nirinjani Janji supaya bukti supaya padu Mugi katur Mas Waris Sugiono saking Surabaya semua Coba. Mas Tarno Tania Jaya Ayo Mas Nana yang mesra dong Oh ya. Wong kakek santep narasa hatimu Tresnaku tulus jroning kalbu Ancam saka raga Tresna rapi sedih bisa Mas Nana, goyang dong sampai bawah. Dalam sayang. Ben ora batune entek-entek dhewe. Ijane lakon apa to, Mas? Siang Pantoro Ratri Mongeling manis sing ati Setiaku bisa anduweni Marang Satya Sulasmi Rasa kang ngimputi bulan dadi saksi Upayane datang melenjani Janji supaya bukti supaya pati
Sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima Oke, kasih Mas Dek Nana. Mintul Iya sayangku. mas, makasih. Wah aku mencintaimu Dek Mintul. I love you too mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Lho, dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora Dek, ora. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Ah, jangan. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak, kula menika terki nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terprotes. Yo Iki jeneng kono arep yo nanti, ngerti. tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Heeh, nggih. Balik ke nggone mau. Cil, Iya. cil. Ingkang baku Mbak Mindul teng mriki kula panjenengan namung saged dene dedonga kagem ingkang ngamungugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala Amin. jinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le liburan? Urung iki cek petang jam. Oh, ae. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jegleke listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesindan kok ya Mas. Sinten malih, sinten malih. Siap. Ayo Vi, ngadeg Vi. Ah, Iya. Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Mas? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Sing pundi? Sing ngangkun ndi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kala kabar sada putra barabaya obaja nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki lek tak tunggone kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia, Mas. Ya iya no. Kalau situ Ya itu selingkuh tiada akhir. sampean selingkuh, Mas. Kok judes ngono to, Met iki? Lah sing gelem sapa to kok ya. Dek Via ya. Iya. Heeh. Pidalem saking pundi? Patok. Pundi? Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Pundi? Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku patuke kering apa basah? Wi batu. Batu, Mas. Batu. Oh iya. Patuk ki sing kene patuk. Iya. Batuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? ayo Kabeh ijo, Mas. Lah ya ijo kok apik. pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas Dek Via, Nggih. badhe ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembake? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan wis entek ngopo kowe Bebas berarti ros. kembang rawe, Mas. Ha iki lho gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. iya Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? Ros. Kan nggak ada permintaan. enek liyane Ora enek permintaane liyane kembang rawe ngono anjene Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju nggih jenengan oh, nggih? ojo Aku sih yes. ojo Yes, wes 2 lawan 1. Sik ta sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe Lho, kudune sampean nek iki bersyukur enek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne Lho, lah biasanya pripun? wah Sampeyan apa bar ditolak to?
Ora kok bar ditolak. Urusan karo aku ora akur nek karo. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki ra kabeh iki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang iki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono kuwi lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sike, Kono sike, Mas. kono sik. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol nek kuwi pol. Wis saya waktu dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya? ACC. Rasa ya. Ah. Kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten Kembang Rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi wis njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden kok Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndidit ya wis. Ya aja Kembang Rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoknya Mbak Rawe, monggo. Piye to sinden kok maksa lho. Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain Kembang Rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok kowe. ngeyel banget to. Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyemul ngene. Ya, ndoke waki ya. Ndoke kok kira bab. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum ngersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan apa Pak Ulum? Nikole. Nikole patosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Pak ya gak eruh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh, nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku jambu kene alas, dodok nggih. cocok. Alah. Wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku Hah? bukake bakso karo Alah cak urung komet. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade. Rawon.